ulat-ulat wis to jos banget kok kaya kardi lho kaya kardi kardi kae yekti delok maning nututi kaya kaya teng lah oh, kaya teng mirip kaya narmosen nil Kona Jat kepriwean kepri kowe genai nyong iyat jenggreng ngomong karo wiyagane ngomong ya oh nuwun sewu mas angger mas Parino pas bowo pas angger aku iyat greng tabu bareng oh tabu bareng iya kaya beres nah genah kana ngomonge gantian gari anu ke biyunge yo nini ember saka ngarep eh apa langsung? Iya, ini memajang hamung karo. Awas weh, gagal udah patut kok. Janur. Ojo galak-galak kowe. Dan belis mas, nyongge menungsa. Jadi ditekon nabu angger, kayak mas Parno poba ambar nembang, ditabu bareng, jieng. Maksudnya kayak tabu bareng orang pati gedumbra, kulin abe siji-siji. Oh, siji-siji orang ngomong aja lius paham. Iya, iya. Aso. Ditabu siji-siji. Kayakmu temenan apa? Siapa telepon? Waalaikumsalam. Oh ya, bagaimana Pak Jokowi? Perkarane apa? Pak Parino umuk. Dablane celeng. Kembang wae weton. Gunung Sabar, Lor. Sabar. Main, dengkulmu. Jal? Aja nesu. Loh, kan pangkur jenggeleng, mas. Lah iya. Masa kia pas nembang tabu siji-siji. Loh, kia pas siji-siji. Angel temen di seratenane. Loh, astagfirullah, kalau gak tau. Maksudnya kia siji-siji orang pating klunik, mas. Main ketone main kulinabu mat matang. Mat matang. Ngomong ya. Awit mau ya nyong ngomong mas lah. Yo terus nak. Mat matan. Lah ya mat matan. Pacitan mas. Ayo tabuhi. Kowe ngapa, Wor? Tabuhi. Tabuhi ke priwe? Astagfirullahaladzim. Malah mat-matan ngematakan. Darawiyaga zaman siki cerdas-cerdas. Apa instruksine sampean penampane iki kaya genah. Lho maksudnya kaya mat-matan ora kaya kowe. Ya Allah. Ala sik ora kepriwe bodho anggo tabu yang ngono ora yang ngono lah. Ayo aja jengkel. Ora ngono tabu ngono ya ora ngono. Apa cita? Wes.
joget. Jawane ora arep joget. Joget. Ora joget. Nek nyong isin lah. Nek nyong tak tinggal Bali. Bali, Bali, Bali. Bali, Bali maning bayaran urung Bali, Bali. Tapi kan harus saweran. Oh, jebulannya kayak gue, oh iya ya Ndoro, Ndoro Yogo. Nah. Jalur Ngapura, Jalur Ngapura. Jalur Ngapura. Padahal, padahal. Awet mau kayak gue ya. Karo nyembah, laku dodok. Oh, nyebun, nyebun pangapunten Ndoro Yogo. Laku dodok sih kini gantung siji. Ndarane kayak kampret apa? Parian, parian. Parian. Jejer, jejer, jejer. Gini, gini. Sisul, sisul. Yalah, sisul. Catur, catur. Gini, ngadek, ngadek. Pap, penyanyi papat. Parian nyeko ngici. Gini Mbak Uut, Mbak Septi. Ngadek. Nah, ngadek. Parikan, nge. Tak, contoh nih. Gini, Iwar. Ayo, saya ngakabek, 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 ayo. Parikan. Ini harus ikan dipun kersakan. Pak Slamet, nge. Parikan. Ora teyeng jebut untune. Toko klopo. Iya. Nggo gawe. Sopo guyu-guyu wae? Santen. Santen wis biasa nek gawe santen. Toko klopo dicampur timun. Ora. Warga patut rejo guyu prukun. Ya amin. Jadi kowe ber. Oke. Nyong, nyong, nyong. Nyong sing diundang di sini dewek. Nyong. Ya, ya, saya catur, catur. Ya. Ya. Kok, kok di sini? Ya, kok. Aku rano mie. Mangan lepet. Mangan lepet. Nyambi umbah-umbah. Nyambi umbah-umbah. Terus? Enak ya? Enak. Mugi Pak Slamet, rezekine kata. Amin. Amin. Yeah. Yeah. Mang lepet, si sabi ubah-ubah. Enak. Enak. Mugo-mugo Mbak Slamet, rezekine kata. Cocok. Iya aku tadi. Jajal kowe. Aku ini, anu, gue manteni. Gue manteni, iya manteni. Sing penting pas. Ya. Ana laron. Ana laron. Cacahe limo. Cacahe limo. Mesti disambel. Eh? Disambel mesti. Dipeyek. Manten sakloron. Lagi dong ngopo. Udah ngopo? Lah saiki dong ngopo? Ngopo. Kepo. Kejane kepo. Ora ngerti kok. Lah ya aku kan takon. Kepo. Ngapa-ngapa sedih ngae. Ayo Ut. Ayo Mbak Ut. Iki mantene ten pundi to? Aku spesial ya buat spesial. Mas Bawor. Mas Bawor. Iya. Wow. Aduh. Aku padamu. Aku deg-degan. Aku deg-degan. Aja durung gak kesek ya aku mau sama Bawor. Aku aja cemburu ya. Piye-piye-piye. Aku ya. Ya. Iya. Dirungokkan. Iya. Rungokkan, rungokkan. Iya. Kupingnya, kupingnya jelembreng dulu dong. Sudah sayangku. Yeah. Sudah sayangku. Anak ula. Anak ula, ula buat apa sayangku? Elang banyu budak. Banyu budak. Tua tua. Tua tua. Orang duwe utang. Spesial, spesial gue kayak power. Spesial gue power. So sweet. Yo, melu, ngono melu menglaut yuk. Melu menglaut yuk. Mau romantis? Karena romantisnya blebek kena. Kok diblebek kan? Tua-tua roh diutek, lho rumang sama. Jajan dibuka, dibuka gisi. Lho, ya kan. Beran duwe. Ya lho, ngarep putih mburi ireng ya anu piyen. Lho, kayak ngehadap kamera. Yeah. Ya silo nang kamera, ngenyek banget tua-tua rada utek. Nyong ke udu masalah tua rada utek. Apa? Orang mikir. Pada bae. Aja ngomong. Ayo si Kigari, nyong ember. Ayo, ya. Ayo, ayo, ayo.
nyong nyong ora wani ngomong ora ndek utek. Ngomong ngomong nyong mani. Ora pancen ora ana polone. Oh, padha bae. Maaf, maaf. Nyong anu tua dhewe ki alon-alon. Gremet, gremet. Gremet, gremet ge. Mlaku nyang kota. Ih, ya ge. Terus mesti alon lah. Bapak selamat. Heeh. Moga-moga mlebu suwarga. Amin. Bapak pengen munggah suwarga apa ora? Ayo Bapak, Bapak. Dari kowe. Kowe kabeh wis do parikan. Pertama Nyong, Mbak Catur, Mbak Septi, Mbak Uut, terus Mbak Ambar kowe. Nyong mau wis. Kapan? Mau. Mau kapan? Mau awan? Awan. Ora bisa tanggapane siki tetep siki. Jal. Enggak bose jajal. Tuku rokok nang puruk. Wes didumi mbene kok. Pengilang-ilang apa ora kedumi. Wes didumi kok. Eh ngilang-ngilang nasi digawe wis diwerongan lho wis didumi lho. Kae padha keduman. Rokok wis. Kok tuku dhewe? Wis ya. Oh wis ya. Ganti-ganti, ganti wis padha didumi aja tuku. Getilihane rokok, getilihane rokok. Ganti. Gremet, gremet. Oh wis, wis dienggo. Liyane. Piunge wis nganggo gremet-gremet. Wis. Mangan lepet. Wes, wes dipangan lepete. Wes. Catur mau mangan lepet wes kok. Wes, Catur mau mangan lepet. Wes, gremet. Lah ya budek. Anak udah. Wes. Lah bubar mas. Apa-apa wes, apa-apa wes. Yo. Panas dan. Hutan panas. Main dengan eh, Bapak. Ada kepala gelundung. Aling-aling. Pare apa janganan? Aling-aling. Tapi. Mendem apa kok ini? Harus mendem apa? Ora oleh. Oh iya iya. Sing ong-ong sapa? Ora ono sing ong-ong kok. Ora. Arang banget. Kan bener parekane Uut mau. Tua-tua ora utek. Oh,
iki caping gunung tutup payung. Kula duwe senggakan sanesipun. Apa senapa senapa nggih seliane kula nembang nek mboten payu kula dodol bengkoang. Jajal jajal. Senggakane besusu prembun putih tur gedhi-gedhi lagi enak rasane. Nyas. Nyas. Besusu kuwi jebule susu putih gede tur enak rasane. Jebule apa kowe? Nggih, anggar besusu temenan ta iya. Heeh. Kaya sepau wis. Kok sepak wis tau ngrasakne ya? Ya urus. Oh, dadi winginane sing tuku besusuku sampean. Iya. Oh, lah mulane kurang ora nyar utang. Besusuke bengkoang, Wor. Lah iya. Lah iya bengkoang, berarti kowe tau tuku bengkoane piye? Tuk tau. Sepala. Tuh, tahu tuku sekantet jane bayar kurang layu baik. Ora enak lah besusune lah. Ora enak. Syukur bisa. Jojo. Padha gogrok. Mboten. Kowe sih? Anu pun tak lim. Putih-putih war ki nggone sapa war? Ngarang ku benang. Nggih. Ku anu benang kowe. Oh, benang ujarku. Nyet banget barangnya wis tuwa. Darane wis ora ujarku kiye malah rambute ki sing putih. Esuk njaluk duit 5000 karo Pak Bagong cukur maning kowe jiji, kowe padha ambrol. Main genep 10000. Nggih, sik tak silehno arit kono kula. Main genep. Nganggo arit buat grik. Beneran orang nautek ini. Syukur bisa nyawa. Gunung besok dadi rejo. Dene ora ulang. Gane podo ngerapa. Ampun, sapingipun, Pak.